kula durung gawe salah dilarang salah tanpa bukti lagi ngajari rapi durung gawe salah dilarang rusak jiwa raga lagi ora setia Kang silakan ini masih apa nih aja nyawer baik Kang ay gagian joget ay rumah sakula ora duwe wong tua ana beli suwun terus kanang dipegat kanang sun kider balik di duwe umah arep ngeprak nih sapa yen masih urip mungkin sing salah bos long ayo gila-gila tingkah laku bosen durung gawe salah dilarang rusak jiwa raga lagi ora setia bos long masih lanjut karo lagi among gawe salah rumah sakula ora duwe wong tua bos long masih ada pegat bosen sun kider balik di duwe umah arep ngeprak nih sapa yen masih Mohon dibuka jalan dulu bro semuanya. bos long masih lanjut gila-gila tingkah laku sampeyan durung gawe salah dilarang rusak jiwa raga bosen ora setia masih ada yuk dibuka lagi yuk kula karo lagi among gawe salah rumah sakula ora duwe wong tua bos long masih ada yuk dipegat bosen long sun kider balik di duwe umah arep ngeprak sapa
Bos Onong.